Dene ora sekolah le. Ora, Mbah. Lah kenang apa? Wong kancane ada sekolah. Ora ngapa-ngapa. Ya wis melu simbah yo. Aku loro mbakku mbok ora arep jajan. Ya ya tah. Ye, tuku jajan. Jajan akeh, Mbah. Kepriwe le ana apa? Buset, Mbah. Ono gurune nyong. Endi gurumu? Gawe gurune nyong. Wis ngumpet le, ngumpet. Ngumpet, sira ngumpet. Ya kok wae sing ngumpet, Mbah. Lha dene nyong kepriwe wong sira sing sekolah? Ngumpet. Ponyong alesane lera sekolah mergo Riko mati. Oh, lah putu jeblok. Wis beli. Beli. Lah kae bukane take karo simbahe. Deko. Sira kan bocah kepriwe? Wong simbahe sehat kok kene didongake mati. Kok anggen ditakoni gurumu arep kepriwe les mawon? Assalamualaikum. Kaire gurune sira teko temenan. Wis kono sira semua dek. Mangga mlebet, Pak. Kepriwe, Pak? Ngapunten, Mbah. Wau kula saking mati, kula semerep jenengan kalih takim. Lah wau rencane sanjang, nek misale takim mboten mangkat sekolah, sanjange wonten musibah. Ngapunten niki musibahe jenengan nilar niki serate niki. Weh, para bocah lucu banget. Simbahe di foto-foto karo kono. Wis kono nyora arep melu-melu lah. Ngomong dek jelas karo Pak Guru. Jadi ngene, Pak. Sangune kur 1000. Ya ora oleh apa-apa. Koncone nyong iso tuku cilok karo es. Simbah mati, Pak, yuk. Jadi kaya kono, Pak. Kumpulmu amoh. Kira nyong mau turu ngimpi ketogelan cecek sak blendere diomong mati. Tapi mau mati temenan, Pak. Wis kejet-kejet. Nyong bingung iso urip maning. Ora jenenge bocah njaluk dicekek.